Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa. Halo pemirsa. Halo pemirsa, ketemu maneh karo channel Mak Legini Keluarga Sederhana. Iki mae atine gembira pemirsa, seneng dadine ya pringas-pringis. Wis diledeki pake. Dadi anak lanang kan muleh. Iki mae ape metu pemirsa karo anak wedok mumpung enek motor ya pemirsa. Jadi pengen ning Alfamart golek sabun batangan. Alfa ndi? Yo iku sing ngedak ande provinsi. Kono wis ya. Kene gene jajal ning Indomaret. Kok iki tergantung pemirsa yo entuke sabun batang ning endi. Dadi make arep mencoba sesuatu. Biar apa? Sabune sithik dadi akeh kaya ngono. Jadi iki anak lanang ya arep metu dadi make wis dipeseni. Aja suwe-suwe Mak, ndageke muleh soalnya aku pengen metu karo kanca-kancaku kaya ngono. Dadi ya wis, make mau buru-buru metu karo anak wedok. Kalau mesti lewat. Bukaan Mak. Bukaan buane patah. Buka. Wis baro. Wis baro Mas. Entah. Ngajine libur. Sabtu tek sesuk lagi mlebu. Kak. Ini udah mlebu kok.
Panas lho. Sabune sisih kono. Ora kuwi sampo. Ayo Rana, goleki. Batang rupane. Iki. Ndi, goleki sabun batang sing gak ana. Ana ora? Ini kucing-kucing. Oh, kucing-kucingnya goleki. Gak enak. Sisa ndi ya, Wi? La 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 la. Suwe suwe suwe. Ndi? Goleki. Enak. Utuh. Jajarono. Enak toh? Enak, guys. Hah? Tidak ada. Gak enak rasido yo. Gak sido beres apa nek ngarani? Berapa wi? Berapa? Berapa wi? Ber gak sido, guys. Gak enak gak enak. Kudune sakjane enak kowe. Sisa ndi yo? Hah? Enak kok. Emang tempat bangkai. Iya. Gak emang. Ndi? Iya. Ora apa wi? Kan. Ndi? Gak enak wi terah. Nek enak wis kuwi kok. Teko apa iki bagian lotion. Obat-obatan. Sabune. Gak enak. Hah? Iya. Dah kowe pengen golek apa ta? Wis gak enak sabune. Hah? Dah apa golek apa? Jajanan unik ternyata. Jajanan lucu. Gak kuwi semua. Hah? Ndi? Jajanan kucing. Ndi? Aja tau. Kena apa? Kucingnya wis mati. Nah, iki juga jajan uang. Iya. Dan nek pengen. Ndang pengen apa? Wis gak sido sabune gak enak kok. Sabune jong pemirsa gak enak dadi mak era sido. Hah? Kayak ini mas. Oh. Iya coklatnya wakeh yo. Yang mana? Sing endi? Hah? Ayo pindah dinggo Mas Andi montore. Kuwi terigu sae. Apa gawe apa? Kuwi mie. Di. Teh kok Mbak Permisi Mbak, mau nanya, ada sabun batangan nggak Mbak? Ada bu. Batangan. Ini sabun batangannya. Sabun batangan. Harmoni gift. Oh, yang itu loh Mbak, yang kayak sunlight yang garet-garet. Iki loh ngisor. Ini. Iya. Aduh. Apa ya? Seka tebel warnanya.
Win. Win. Kalau nggak salah Win. Heeh. Modelnya itu panjang terus. Ya gede bu, asalnya cuma itu aja iki, like gue sama Indri. Oh, ya udah. Makasih ya, Mbak. Gak enak. Iki, saya buat masuknya nih ya. Ora. Sing batangan sing dienggo Oh, mbah. diseruk. Sing Oh, dirisi kan sing iku lho. corak-corak ae kayaknya. Oh, Sing iya, dienggo kain. Nggo kubah-mbah sing ning kerane kuwi kan dingenekno ngene. Ya wis Iki wis. kan sing dienggo adus. Nyah. Boleh. Gak enak toh. Gak ada. Itu apa-apa dah wis gak enak. Di tiga gig wis sisa, nanti apa metu. Ayo wi, gak cepetan, gak kaget ditinggal itu. Wi, ayo tiga gig. Apa? Mbah. Bingunge wi. Bingunge nek diweking jengking entekan. Ora roh. Ora ki mek mlembung tok wi. Sini kabeh sithik. Gak roh. Bingunge kaya nggo dhuwit 1 juta. Nek nglesat-nglesat. Wah. Ayo gage. Cepet. Apa nek gak tuku ning jopo? Sabune gak enak. Kita bikin sabun ora enak. Umi nek gak tuku mie? Kok bingung? Ndang. Mie kuah ngisor leh wi. Moh gak enak mie melo mak wis tau. Iki lho mie akeh nek wi kowe pengen sing din dan cukup kok. Arek mbok. Mek papan tapi karek kowe. Pengen goreng ya mek goreng ya wi. Letek mek kuah. Ayo wis, endi neh ya. Wis apa ta? Oke ya. Ayo. Oh, sampai entah. Dek ini bingung biasa gak tahu metu. Kedene dijak metui gak tahu kaki apa sing kuwi. Wedi nek terus ngene mak.
Ki apa iki? Ki apa iki? Oh, jajan. Ayo dekake mek jajan apa kok? Cepet pi. Montore ape dinggo Mas Andi. Cepet wes. Ayo. Oh, ini kasir. Cuma gak ada. Ayo. Bawa ke kasir. Ih, sisir api-api. Kunciran api-api. Oke, api-api guys. Ya. Saya pulang. Nek sabun batangan kok iso gak enek ya? Moh, kono malah anyar gak enek. Mau kuwi pedes kok. Sik piro kek kok tegane. Totalnya segi 20 berapa? Berapa? 20 berapa? Kan di akunnya. Bisa berapa? Gawane kek. Hah? Gawane kek. Lho, nggih. Tegake to iki lho wis diitung Mas kok. Nih. Kok bingung tambahin Mas. Padha. Padha ndi? Modele ya. Saiki ketoke wis pulang. Yuk. Yuk pulang. Ayo toh. Kenek. Ya Allah wis suwalemang mbok kek ning dhuwur kono. Ngeri. Jong. Gak enek di. Entek tuku mie goreng. Iya ih lali. Dapat rezeki. Cilik neleh Mas. Siapa ya? Dari Mak Konti iki Mang Lipi ya. Bain. Ulang tahunnya siapa? TV apa sih siapa? Gak Mas, iki mie kok Nasi kuning. Oh, tenan mie. Njok ora Mas. Mak garpu loro. Cok. Oh, mie bakso mie desa. Indah mek garpu pan bareng-bareng. Berdoa. Yo. Libya paling ngono. Hah? Apa? Diulet ta. Nek gak kaya pirih gak genah ae boleh. Mek kuwi lho dinto loro kuwi cuwil. Gak usah, ya pengen berdua. Ya engko tak pangane nek mau bolune. Ora goleki mumet tok disabuni batang gak enak. Gak sida. Ambune wadem. Kanyepen deh. Apa iki? Apa nek raga-raga? Wedine duwe kacar raga. Kowe jam piro ndir? Hah?
Aja wengi-wengi nek mulai ku. Tapi ini lo bawa. Yuk, Nak. Gak mae wis dadi pangan. Kuwi ae rotine nggo nek gak mbok pangan. Apa? Bayin sedotane ki nang ndi, Mbak? Wis gak usah disedot dikokop ae. Iki lho men, ya Allah, bocah kok iso. Wis. Aja wengi-wengi lho, Le. Adanya kok nek mbok dengoki. Tak adanya. Ben. Lah mak ngene lho. Hah? Mak ngene. Kanyepen. Gebras-gebras perkara ning asih. Suwi gak tau metu. Gak tau metu pisan dah gak tenang e. Nah, masa dipe metu ae dah gak kiwi. Yo. Dan mang cep aku ngubung. Heeh. Wes. Entek. Alhamdulillah. Niate tujuannya apa tuku apa, mulia entuk apa? Entuk apa? Bingung. Ini sukses kurang iki. Iya no. Yo kurang kedua. Terus doain. Doain. Gak kuwi beda kok padha ae. Duh, masih toh. Loro iki. Duh. Ini cak ndi? Lho, kuwi gak mek loro ae. Loro iki mie goreng sing kuwi. Cak iki. Sing loro kremes paling ning ngono, jejer. Masa mok sitok. Terus endi layange delok. Enek layang catetan rek. Iya, notane enek. Siapa? Jom pernah. Tunggu ben kak. Ben kak melek. Iki lho ndi. Ya duwe susuke nek mbok jaruk. Mak kok iki mang jebul loro. Iya, pas aku yo njupuk loro nek mok sitok ayo. Apa sitok paling iki. Sitok. Yo lali. Sitok. Gak kan iki. Iya. Pisan mbek iki. Heeh, sing loro sing enak kremes kuwi yo. Wis dadi-adene. Apa mbok unboxing nek wis wareg dienggo sesuk ae, di-unboxing sesuk. Nek ra diade kresek, sing penting duwe stok. Oke? Mbok ning kulkas. Oh, ono ana apa dilebokno kulkas iki dagelan. Ben kriuk. Dikekne glodok kuwi wis ya. Lah nek sing kuwi lho wafer gak apa-apa. Iki ning kono ya. Aja panganan kok. Ning kono ning kulkas. Kuwi mine gawa ning pawon. Wis gawa rono kabeh wis. Lah, wis kuwi kek ning tas mak genah jajane. Pisan iki. Bingung. Wis